Đừng đu đu cu đu đu càng chân vắt đỡ rong bos càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos chẳng tự đi xin bê sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kaget nyole Luko new lagu tas tereng ngelotok ngalor ngidul nyoba gosip tukang rasani tukang ngelo ngenyeti celok kemang jawabannya wes sayu yo pak orki catok mata warna-warna yang delok kondel edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawabannya wes sayu yo dapat bareng warga kan setelah diteling ngomong-ngomong nonton panjenengan tembok cilik dodok buang sandal ngaku blokon sepule internasional Weh, lah wong aku ker nyang tenggong to. Lah kok mlaku ki lek semono doe. Dari medun bobot kunggo. Alah mlaku Lah sandalku. Murus maca ayu koyo ngene iki sandale mengkene. Alah. Ngene ae lah, ngene. Ngono ki lek cedhak wong ki piye? Murus maca ayu ki koyo mengkene. Apa mulai ae? Oh no. Lah ngono ki lek mulai ki kewengen. Astagfirullahaladzim. Piye ya mbok? Alah. Ora butuh arep mlaku ae. Lah kayak katek koyo yuram, Mbek. Kayak ingin kok lek konangan. Iya lah kar nyauri. Jane katek panggahun terang-terung nuruti dalane. Susu kok koyo wong sering. Timbang aku kok dianu yuram, Mbek. Aku ndelik sih dhisik ae. Men kone. What? Kone pedhae bocah ning kono. Dene wong wing. Oi! Oh, rene semaur. Kok koyo pedhae putune kayak marjo iki ke. Kok ning kene bocah nanti. Nanti lho bocah. Dok Valen. Dok. Nyanti lho kok pedamu kok kene-kene iki. Cilok lek sepedaku kanggo digo nyarur, Mbek. Angor tak teni. Hai kene blarak garing. Kuwi tok dadi demit. Ora nang angin. Blarake kok ceblok. Eneng wong. Eneng wong pora. Aku Mbah Mono. What? Apa kowe niku? Ora, Mbah. Alia. Orang ale. Tak pangan. Wah, sopok emang ke. Jani ya tersemono. Alah. Bolone demit tak wedi. Kepiye iki? Jalan. Reneng wong e. Lah blarak barang. Kena lagu. Mampu batang? Laler ijo.
nang kono, Mang. Ki patute bae tuwek tenan. Ngono ki ra apa-apa. Kan sak bolonan karo aku. Ya, Mbah ya. Aku mulai dhisik. Patute yo rembek sik nang kono. Alah selo-selo tae. Iki kareng golek musuh. Sapa sing gelem tak ajak perang-perangan iki? Panas yo. Koyo ngene. Kok lek berkeringat dia bau. Ih, genggek ngono kae. Oh, apa ya bene? Ulo kayak neng demit neh. Jane iki dino, kata-kata pengen demit. Tolong, Mbak. Neng demit. Mbak, iki aku ki lho. Utuh demit. Kira nih yo. Lah kok panggah mlayu iki piye? Jane piye rek ngabrit ta ke? Aku iki lho, Mbak. Heh. Dangkingane. Konyol to. Diasmu kuwi nyel ngedeni. Sapa lho sing ngedeni? Dadi wong kaje jereh-jereh. Ora jire dengkolmu kuwi. Wong ngatur dene pok watu kaku-kaku kaya manuk engko nang bateri keplayu. Patute ki ngopo awakmu Mang Mbek? Ki pesing. Ora ngopol. Masamu bayi apa piye? Ki kok ge apa lho godhong munderi kuwi. Wong ambek saler ngono kok. Yo tak pangan lho. Wong aku lho golek pangupane jiwa, urip sidane. Tapi Mbek, ki iki engko arep tak godho karo apa? Wong kuwali reneng. Ya karo bathok ya kena lek kuwali ra duwe. Wong aku dhewe yo urung tuku di bathok. Diarmino kok kuwaline. Apa iya ya, Mbek? Karepmu. Kowe mari nyanti lho, Mbek. Ajakane kok eglang-egleng. Ki karone kapan aku mlaku celigrong-celigrong? Ya aku ki budruk to ning omah, ki mlaku-mlaku, mbok menawa nek wong ganteng e dhuwit kan kena tuku kuali karo wajan. Ning utekmu kok panggah wong lanang ae. Lah piye? Sing ae dhuwit kok wong lanang. Janji anu emplokmu kok ngene, wong lanang ya duwiti. Jajal ora percaya. Lah gede-gede kok, Dek. Iya, uler ning ndasmu. Tenan, Dek? Iya. Kulo. Lah, iki kena didol, tak ijoli kuali. Ki sing arep bathok uler sapa? Kuwi lho jerene uget-uget kae, ki sing jentil kuwi ki rambuté abang ki lho. Uler geni iki ki. Ya beneran lho, Mbek, lek iki geni kena tak ge cethik geni. Nimbang ki gas ya ngor iki, lek iki metu genine. Yo, ketularan Darmi. Ayo lek mlaku. Nganti ngono. Aku arep ngerah anu, luru ora ngerah dene arep luru kambil. Iya, ampune ndak enak kuwi ke. Yo, ambune. Oh ya ra cewek. Iya lho. Awak pengen nyanti lah asline. Aku ke bingung temen golek wong ganteng ora nemu apa melu kowe. Iya, Njo. Luru anu. Apa? Kambile kayak kejo. Apa wito ngono. Wah, lah aku nek gamer. Alah nek game wis ora ero lho. Lah kene dia anu karis to. Di luroni. Lu wong aku roh teng gluntung nang kono kok disalahno aku ora ero. Ambek buahan ulermu ki. Tuh mau nyar tak ijolni duit kok.
Kuwi lho gateli, kowe ki dome ora percaya. Jerek sapa lho gateli? Alah, usur-usurno ning apa mau jajal lho ora mrining ki manjebana. Ayo lho. Aja sok muni ngono lak ning alas. Apa? Ora becik, ora ilok. Sing ora beciki sapa? Gene wong ning kono mbiyen kae ya engkek dasar gampengan apa ndak lho kowe. Kayak ngene lho. Nguyah metu tok ngono. Parane medun. Didudone Kang Mas e lho sidane ning dasar gampengan aku roh. Sakarmu aku ora melu-melu ya. Elah. Nyel. Apa anu kowe dhewe buka dasar neh ae. Astagfirullahaladzim. Ngombe aku. Nek ku lho cek loro. Cek perit to. Alah, ngono mangane wong ngomong nih. Ning alas ke ora ana wong krungu lho. Mangkane mbok didakno ke kik. Ngono. Wis to nyelayu. Aku iki jek arep golek sing halal, Mbik. Tapi engko lek sing halal entek, tak golek sing haram melu awakmu. Lah nyang opo? Aku golek sing halal. Perkarane emku ki jek loro kok Surabaya kae. Lah lek ijek perikik loro, kowe kok arep melu halal. Wong halal lho bojone arep nem iki. Kaya remuk kowe golek bagian sak cik ngono. Maksudku ke ora halal bojone Fatimah kae lho. Barang ngonoan ki ora sing halal lho, Nyil. Kabeh ke haram, jare lek haram ki piye to? Ditinggal ora apa-apa ngono to. Piye? Lak haram bojone Siti. Ora kuwi lho sing jareke haram. Apa to jareke? Sik. Halal bojone Fatimah, haram bojone Siti. Arep nyapa neh? Tuh, sing anu kuwi. Halah ngomong apa neh? Awak kowe. Halah, Asem. leren, Mbik, leren. Obat. Alah, barang Tobat. penak. Barang penak. Penak ki lak bojone Yukat. Saiki wong ira ning omah ning Malaysia kono lho. Panak subarkat kae? Iya. Tak omong niki penak kok panak. Obat. Barang enak. Ora tobat-tobat demi barang penak. Apa neh lek manggone dhuwur ki. Astagfirullahaladzim. Ayo. Luru anu nenek kintut teh. Wih kok nek kintut? Sembrono. Ya nek kula ngono nenek kintut ke. Iya, kintut ki duwe apa duwe kambil. Ngaku. Tegale wong barang diomong le enake mboke. Gen penak are nyolong. Wis yo ngono. Ora ilok nyawang wong gerang gek ngasek ngono kuwi. Kowe gesek cilik, urung wayah. Aku wis gede lho. Apa ndak oleh tingetne kowe? Yo oleh lho nyawang. Tapi ki ora ngono carane. Kancane ki yo wedi lho lek disawang ngasek ngono kuwi ki. Gek karone. Kamu tuh masih di bawah umur. Ndak oleh lho ngono kuwi yang orang dewasa. Aku kira di bawah umur lho. Aku di bawah rata-rata. Jadi bapak biyen bakal kurang pas gaene. Mergo kesusu oke senen jaba metune. Pantesan nek bakale kurang. Gek patute utekmu barang gek kurang. Kok separo ngono. Wong jarekmu wis gerang kok gek dolanan pedang-pedangan koyo ngono. Apa ra isin kowe? Yo ora. Jatuh pedang ora kanggo iki dolanan pedang-pedangan iki ae. Umpama anakmu tak anggen jajal pedangku leh. Astagfirullahaladzim. Arep sembrono to nyang wong tuwek. Timbang awakmu ki lontang-lantung, ngelantur ndak jelas ki anggur golek rosok tak tukune. Kenek kok ge tuku timbang pedangmu nganggur. Lagi rosoke apa ae? Sing kok tuku. Umpama klambi karo sempak kamu ya gelem nuku. Ya jenenge rosok ke ya. Barang sing tidak terpakai sing wis amoh-amoh lek klambi ke
yang prilovan kono lho, ora aku. Aku kes barang-barang yo koyo panci, terus ember-ember bekas, botol, koyo plastik-plastik ngono ku lho, tapi udah plastik kantong. Plastik kantong ge ngadai. Golek engko tak tukune. Ora kok klambi karo sempak sing ditawakne. Ketoke utakmu ki nyatu kurang. Anggur mulya dhisik kon nambahi titiknya bapakmu. Kin ebek ngono lho sajake ke. Ada buntut jerek bapak orang nggak tisa ini. Lah apa tisa ning kono kamu ae? Tak omongane bapak. Ora ge kaya ngono. Aku sing wedi. Golek kok tak tukune. Dek yo medeni bocah cilik. Tak seger tenan. Kayak ngono dadi vitamin C. Ya, akange. Soalnya geni Darmia. Lah yu pati ngono. Ning apa yu? Nyapa lho kuwi ke? Ki apa nganu kayu? Nyapa yu? Rande rosok. Rosok apa yu? Lah wong bekakas ke lho rene kabeh. Lah wong sing tak golek iki rosok to yu, dudu bekakas lho. Aku ki saiki lek ning kampung golek rosok. Wong domongi ora duwe kok. Opo emku iki sing tak rosokne. Astagfirullahaladzim. Tapi ora yu, ijek loro. Lah duit mulehmu buruh karo aku ning Surabaya wis entek kok bekakas. Ora ning kabeh iki padha nyandi lho. Apa ora kok gituku? Ya tak gituku lho yu. Lah wong bekakasku jek anyar-anyar lho. Ning Darmi dijukuki, tige rosok. Duitku bareng ya tak nehne. Jereke arep mulih ning bapakane kok Kalimantan. Pi aku si bose ora iso tuku tiket. Lah lek ngono Darmin duwe rosok saiki. Ya mbok wong diingi duite yo akeh to. Ya mesti dol, gek kurang, duitku tak nehne. Ngono lho. Apian yo lek ngono awakmu nyadarmi ke? Kapan lale adol Darmi? Diingi. Lek ngono sing disetornya aku diingi. Bakno penadae ke kowe kuwi to. Biang keroke kowe kuwi. Lek ngono, kualiku balikno. Oh no. Balikno piye? Wong wis tak parekne nyang pengepul kono. Aku diingi ke bar setor, pacak bar diteri Darmi, terus tak undang net truk. Gek bar ngono, ndak iso. Ora iso piye? Ijolono duit. Ya njaluk ijol nyang Darmi wong sing adol Darmi. Gek Darmi wis tak nek duit. Ora iso ti. Mesti kok kongkon Darmi kuwi. Ora sama lak Darmi gek ngampe iso. Ngampe eruh gek adol rosok. Warah-warahamu pokoke. Ngene lho Nyil. Bener aku ki golek rosok ya mider. Nyang omahe Darmi. Lah sing tak omongne kan barang bekas sing wis ora kanggo. Lah aku ki ndak ngerti. Lek kuwi ki Darmi ki ale golek kok Mahmud dandangmu dijupuk berarti nyati yo wis elek barang bekas. Yo aja nyalahne aku ngono kuwi ki. Tapi aku panggang njaluk. Yo jedot carane ngono kancane. Ora peduli ti. Barang kuwi kan barangku. Lah nyang ngopo duwite arek konene Darmi? Yo kan aku ora roh. Ya pokoke
duite neh no aku. Lah bar awakmu njaluke nyang Darmin neh. Ndang, ndi duite? Asik to, Nyil. Lah engko lek gek tak naik duit titik, barangmu apik. Engko lek gek tak naik duit oke gek barangmu elek. Masalahe Nyil. Barange sing diadol Darmi kuwi akeh banget. Pokoke aku nek ana duit kok 50 ae kena tak ge tuku panci sitok. Ya gila ngono. Ora usah ngeyel, Ndang. Oh no. Tak naik duit ya, njalukmu 50, tapi dengan satu syarat aku golekno rosok ning Gang Dobos iki ya. Pira njalukmu? Ya, duite bakal rosok ki ya kreceh ngono ki lho. Nenggone rembik oke paling. Wong diingi lho, wis tidai kebo karek ngenteni bakul. Lah, tenan yo. Yo tenan lho yo. Gek rembik ki omahe sing gerendi. Omahe ki cedhek dalan sing akeh kembange. Ki ora ono ngunimbang dijuko bakul liya. Tenan opo engko ngapusi. Ora ngapusi yo wis to. Akar nerus niki lho. Aku lewat kene sing cedhek ya. Tukon lho yu sing cedhek. Ya ngono. Suwen yo yu. Muga-muga kek akeh tenan ning kono. Kok lek akeh kowe tak naik badine. Iya yu. Mugar kowe engko. Musuh rembik. Wong nek lho yo pekakase yo ilang. Tintekne Darmi diingi. Oh no. Aduh. Aduh. Weh, kaya emoh. Kok ndek pedang-pedangan apik. Arep tak jak perang-perangan pokoke. Oh no. Lasmini teko. Ayo wek dek perang-perangan. Ya mengko ndi lho Mi, kok gawane sepeda nek sapa? Nak ane lek Marjo. Gek tikekne aku. Gek iki arep tak dol nyemelik wati kono lho. Engko lek payu 200 kan nyopak. Wong arep tak tumpaki bane borot kok. Borat piye kok iso utuh kok iso borat ki? Kuwi lho Mo. Dilokan ngemplerek kaya ngono kuwi. Piye lho lah aku arep nganu? Pompo yo ora duwe. Prepe nak tidol ae gen oleh duit. Untuk ban bakule yo reneng. Ndek kuwi sitok. Aku sing apik. Yo, Milih sing apik. yo kene. Nah, Kowe dadi anu yo. Bajul. ya wegah aku lek dadi bajul. Aku dadi Arya Kamandano ae. Yo ora iso. Nyapa ora isone? Awakmu iki lek dadi Arya Kamandanu ndak pantes. Pantese dadi tong bajul. Ayo gek lekas ae. Tong bajule gawanane tongkat ora ki pedang ini iki. Sembarang gaman kenek mo. Pokoke aku dadi Lasmini. Tutur tinularke ora nang jeneng Lasmini. Mantili sing bener Mi. Yo sembarang dengah mo. Pokoke iki campur bawur mo. Ayo. Ki tenanan to Mi kon. Mati ya lo mo. Lek ora mati pangga tak bacok engko. Oh, gagah Mi aku. Gak piye. Kena kok. Toh bajul kok ora wani. Angger adol sepeda oleh duit kok ini beras. Yuwati. Aku leh rosok neh. Kula nuwun. Kula nuwun. Yuh, pada serasa. Kok kaya ndak asing? Kok kaya mek gendon kae? Oh no. Kayak piye? Alah wong omahe apik ke paling gendon kae terburuh ning kene.
Dijane wong iki. Pados rasa yuk. Jabang bayi mbok, nyapa kowe turu kene? Wani-wanine mideg latarku. Lah kok kowe sing metu gendon. Celokno majikamu aku golek rasa. Jareke yukonya lho keh rasa ning kene. Kowe buruh ta ning kene? Turut me wong sugih. Gagi. Ora usah ngaku-ngaku lek iki ke omahmu. Gagi gek nyandi majikamu celokno. Piye ilmu niki piye? Dome kok nyelokne majikane kok panggah piye? Ae to. Iki lek omahku, mangkane wong lek anyaran ki ngene lho ndak ro. Lah omahe irembek janda gatelke apik dhewe. Nyapa kowe mencap-mencap? Padha me golek rasa kok. Rasa jarene. Mandene yo kere kowe iki. Gayamu kere ya. Rasa kuwi suatu usaha lek dikembangkan iso oleh duit gede. Suatu usaha lho iki kok. Lah ngono lho. Anu kecethukan ning kono lemu ngene ra. Mandene mek bakul. Iki ke sampingan, Mbok. Sapa gendon? Ya pekerja aku rasa tak dodoi lek kowe. Lek aku pulang kampung ngene iki, usaha nanti bakal rasa kayak di sundel langit. Rasa kakean sobrat. Wis gagi celokno majikamu kowe rasa geger ning kene. Jereke yukonya lho wis diadahi kebo. Majikan sapa? Kek kok malah nyangkonyel kon nyang endi? Kon nyang omahe yo rembek domongi kok. Gek celokno gagi. Rumangsamu lho aku ki sapa? Gendon. Kenalin, iki ke yo rembek janda gendit sak gang dobos ayu dhewe bahenol pecita brondong irke bangir ke lho. Ngono lho wong anyar kenal. Berarti kowe ke rembek dandan. Ndak ta. Ndak lek ngono kowe rasida nek rasamu. Najes. Jane. Titan ono. Lek cetuk aku tak pongor cobrotmu ae. Wong anyar ngono karep kita itu. Bareng seneng gocekan sing penting seduluran nganti tuwe